وقال الذين كفروا Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina kafaru lan nu'mina bihadzal qur'ani wala billadzi baina yadayhi. Walau tara idz zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dinil qawl. Yaqulu alladziina istud'ifu lil ladziina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru wong-wong sing kafir. Zaman iku kontake min ahli Makkah, zaman iku maknane kafir Mekah. Tapi kafir sinten mawon nggih komentarnya akan sama, cuma zaman iku ditafsiri penduduk Mekah. Lan nu'mina ora bakal iman kita bihadzal Qur'ani lan ikhlas Qur'an. Wala billadzi lan ora kelan perkara bena yati wala billadzi lan ora kelawan perkara bena yatihi kang ana ing ngarepe Quran. Maknane takut gamaku tegese ingkang diisi apa ladi ing Quran. Misale kata Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Ada lain kang nunjukno karone alal ba'si ing atase kebangkitan dina kebangkitan. Mergo li ingkari jum krana oleh ngingkari kafir Mekah. Lagu maring bahas. Kalau baleni malih, lan nu'mina ora iman kita wisarene wong kafir Mekah bihadzal Qur'ani lan ikhlas Qur'an wala billadzi lan wala kelan perkara bene te kang ana ing ngarepe Qur'an. Manane misale takut damahu tegese kang disi apa ladi ing Qur'an ka Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Ada lain kang nunjukno karone alal ba'si ing atase bahas. Li ingkari krana oleh ngingkari kafir Mekah lagu maring bahas. Wong titik. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala fihim ing dalem masalah wong-wong kafir Mekah. Allah dawuh walau taro. Umpama ningali sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Kowe ningali iki zalimuna nalikane te pira-pira wong zalim ayil kafiruna tegese pira-pira wong kafir. Iku mauqufuna iku didekno kabeh. Ain darabihim ana ing kersane pangerane ladina kafir. Orang-orang kafir dindekno mesti diperhentikan untuk hisab. Yarji'u mongko bakal mencabut. Maksudnya jabel sapa ba'dun sebagiane alladzina kafaru ila ba'din maring sebagian sing liya. Alqaula ing pendapate utawa barang sing tau diomongno. Jadi yang dulu di dunia komentar salat ra penting, zakat ra penting, nanti semua omongan dia itu akan dicabut karena semua teorinya terbukti apa? Salah. Jenenge yarji'u ba'dun ila ba'dil qaul. Ya kulo ngucap sapa alladzina wong akeh. Ya kulo ngucap sapa alladzina wong akeh ustutifu kang dilemahkan sapa alladzina. Manane ayat ladbau tegese pira-pira pengikut. Ngucap lil ladina mare wong akeh istakbaru kang kumoluhur sapa alladzina. Manane arruasa tegese pira-pira pemimpin. Orang-orang yang disesatkan, kemudian mereka menuntut sama pimpinan mereka yang menyesatkan. Kata mereka laula antum lakunna mu'minin. Laula antum pomorano te sira kabeh iku sodat tumuna. Iku ngalang-alangi sira kabeh, sodat tumuna. Iku ngalang-alangi sira kabeh nak ing kita ane iman sang iman. Lakunna yaktina ana kita mukminina iku iman kabeh. Iman bin Nabi lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa ladina wong akeh istakbaru kang sombong sapa ladina, lil ladina mare wong akeh ustutifu kang dilemahno sapa ladina. Kemudian para pemimpin menjawab anak nusodatin aku. Anak nonton tay kita wis sodatna iku ngalang-alangi kita kok mengisra kabeh ane Buddha saking petunjuk. Baca ijaan dalam sause ento teko apa petunjuk kok mengisra kabeh. Bagaimana kita kamu anggap menghalangi hidayat yang sudah datang ke kalian laura wis sesat ya sesat-sesatem dhewe. Bal kuntum bali ana sira kabeh mujrimina iku pendosa kabeh, tukang dosa kabeh, ngani kaya kabeh fi anfusikum ing dalem awak dhewe sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh ustutifu kang dilemahno sapa alladzina lil ladzina astakbaru maring ngomong sing kumoluhur sing sombong bal makrul laili wan nahar. Balik kowe iku ngreka daya ing dalem bengi lan rino. Makrun tegese reka daya fi mang dalem al-laili wan nahar minkum saing sira kabeh bina lan kita. Semua energi kamu kerahkan untuk menjadikan kita kafir. Istakmuruna nalikane merintahno sira kabeh nak ing kita anak pura ento ngafiri kita billahi lan Allah. Wanat alalan gawe kita lagi maring Allah anjadan ing pira-pira mitra, ing pira-pira sekutonan surakaat tegese mitra-mitra kekuatan. Titik.
Wa sarulan padha nyembunyiano sapa ngakeh il fariqani tekse kelompok loro anadama ta ing rasa getun ala tarkil iman ing atase tinggal iman bi iklan Kanjeng Nabi. Lamaro asmangsane ningali sapa lagi nala dafa ing siksa. Ai akhfaha tegese nyamarno ha ing nadama ing rasa getun nadama nu rasa getun sapa kulun saben-saben suci an fariqihi saking kelompoke kulin an rafiqihi saking kancane kulin. Mereka makhofata ta'iri krana wedi dipaidu dicemooh. Ta'yiru maknane dicemooh. Wa ja'alna lam gawe sapa ingsun al aghlala ing pira-pira belenggu fi anakil ladina kafaru. Borgol utawa belenggu fi anakil ladina kafaru ing dalam bulu-bulune wong kafir. Tak borgol finari ing dalam neraka. Hal yudzzauna. Ana ta diwales sapa ladina kafaru illa ma kecuali perkara. Tama yudzzauna tegese ora den wales sapa ladina kafaru illa jazaa ma. Kecuali ing walese perkara. Kanu kang ana sapa ladina kafaru ya malu nang lakoni sapa ladina kafaru fid dunya ing dalem dunya. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun fi qaryatin dalam siji desa min nadirin saking siji peringatan illa qala. Kecuali ngucap sapa mutrafuha wong sing diparingi wong sing dimaringi kamaharjane qarya. Orang-orang sing kemaharjan ning desa itu. Airu asa uha tegese pemimpin-pemimpine qarya al mutanaimuna kang tok nikmat kabeh. Inna satamne kita bima kelan perkara usul tunggang den tugasno sira kabeh iki lan mai kafiruna iku kafir kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah ngucap ngene nahnu aktsaru amwalan wa auladan. Nahnu ta kita iku aktsaru luwe akeh apane amalan pira-pira dunyane wa auladan pira-pira anake. Miman dibanding wong amanah kang iman sapa man. Wa manahnu lan ora ana kita iku bima adabina iku bakal den siksa kabeh. Kul ngucap sira Muhammad inna rabbi sak temene pengiran ingsun yabsutu jembarna sapa rabbi arizqa ing rezeki. Iwas'u tegese jembarna sapa Allah ing rezeki liman maring wong ya sau kang ngersakno sapa ing man imtihanan krana gawe ujian. Wa yaqdiru lan ngrumpekna sapa Allah. Manane yudayiku tegese ngrumpekna sapa Allah ing rezeki liman maring wong ya sau kang ngersakno sapa ing man ibtilaan krana uji. Tapi walakin aksarun nas tetapi ini agak-agak manusia kufar Makkah zaman itu kontake kafir Mekah iku layak alamu orang ngerti sapa kufar Mekah dari kae mengkono-mengkono kabeh. Wa ma amalukum lan ora ana apa dono-dono sira kabeh wala waladukum lan ora ana sapa anak-anak sira kabeh iku bilati. Iku kelan perkara, kelawan satu keadaan, kelawan satu fakta. Tukor ribu kang marekno polatikum ing sira kabeh. Anakem donyamu iku ora barang sing marekno Allah. Endana ana ing sandinge kita. Ora marekno, ora nambahi zulfa ing dadi parek ning pangeran. Ai kurba tegese dadekno parek ning pangeran, ai takriban tegese parek ning pangeran. Ilaman kecuali wong, lakin man tetapine wong, to lakin naman tetapine wong. Amanah kang iman sapa man. Iman wa amilan nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Pun kula balen malih. Ya mun nganti salaman. Wa ma amalukum lan ora ana apa donya sira kabeh wala auladukum lan ora ana apa anak-anak sira kabeh. Iku bilati klan perkara. Tukor ribu kang marekno polatikum ing sira kabeh ing dana ing sandinge ingsun Allah zulfa ing keparekan tenan. Kurba tegese keparekan tenan, takriban tegese parek tenan. Donyamu anakmu iku ora ndadekno parek aku dawuh Allah, illa man amana kecuali nak kowe iku iman. Lakin man amana tetapi wong sing iman sapa man wa amilan ngakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Nak wong di donya di anak akeh sing orientasine ngamal saleh lan iman faulai kamangka te mengkono-mengkono kabeh iku lahum tetep kedhe laika jazaa'u fi utawi piwales kang katikel-tikelno. Piwales kang katikel-tikelno. Bima lan perkara amilu kang wis nglakoni sapa ngakeh. Jazaa'ul amali tegese utawi walese amali mereka al hasanati kang apik masalan iku bi asyrin iku kelawan tikel 10 fa aksara mongko luwih akeh mesti 10 20 ngantos 70 ngantos tanpa batas wa hum utawi kabeh fil ghurafati ing dalam kamar-kamar swarga minal jannati saking swarga iku aminuna iku terbebas sangka ketakutan aja maknane iman iku aminun iku ngrasa aman sira kabeh, ngrasa sentosa sira kabeh, ngrasa aman sira kabeh. Aman kabeh minal mauti saking kematian wa wirihi lan liyane kematian. Wa fi qira'atin lam siji qira'ah al-ghurfah. Bi makna jam'i lan kemanane jamak. Wa fil ghurfati aminun, tapi maknane tetep jamak.
Walladzina uta wong akeh yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil adzabi muhdarun. Walladzina uta wong akeh yas'auna kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalam pira-pira ayat kita. Ayat Qur'an itu kese Qur'an. Oleh bergerak tumandang bil ibtali kelan gawe pembatalan, gawe pengerusakan atau gawe wong supaya ora iman. Mu'ajizina tur khale wong sing ngapesno kabeh, sing melemahkan ayat-ayat Qur'an. Misale lana maring ingsun muadirina khali iso bayangno kabeh adzana ing apes ingsun. Wa annahum lan bayangno sak temene wong akeh yufawitu nana iku iso nglepasno. Cara iki kuna ngepotno manane nglepasno sapa ngakeh nak ing kita. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh fil adabi ing dalam siksa iku muhdaru na iku dihadirno kabeh. Kul ngucap sira Muhammad inna rabbi sak temene pangeran ingsun yapsu tu jebar sapa rabbi arizqa ing rezeki wasi tegese jebar sapa Allah ing rezeki. Liman maring wong ya sau kang ngersano sapa wa ing man min ibadi sing pira-pira kawulane Allah imtihanan hale gawe ujian. Wa yakdiru lan ngrupekno sapa Allah ayuda iku tegese nyumpekno sapa Allah ing rezeki lagu maring man badal pasti sause jembar. Ai liman tegese maring wong ya sau kang ngersano sapa Allah ing man ibtilaan ya krana gawe ujian. Wa ma ta apa wae anfaqtum kang lakoni infak sira kabeh minisain saking perkara apa wae fil khairin dalam apik mesti fa wa mongko te Allah yukhlifu bakal ganti sapa Allah ing ma anfaqtum. Bahwa ta Allah khairu razikin wa api edat sing maring rezeki. Yo kalu den ucapno apa ngene kulum insanen ti saben-saben manusa iku yarzuku mesti iso ngrezekeni sapa insan ailatahu ing wong sing dirumat insan. Di kabeh wong nak wayahe dirumatan mesti iso ngrumat. Ae min rezekillah kabeh itu tetep krana saking rezekine Allah taala wa kur. Pun kula terangno. Terus jadi kalau terang tarikh ini, karena tanpa tarikh ini tidak bisa. Jadi orang kafir itu dalam terminologi Quran itu dua, kafir ahli kitab, kalian kafir nopo musyrik. Pinten orang kafir, kafir nopo ahli kitab sama kafir musyrik. Itu beda sekali. Ahli kitab itu adalah kafir-kafir yang masih megang kitab samawi, semitik cara bahasa Iblagian ini pun tiang Yahudi, tiang nopo Nasrani. Terus ada kafir yang tidak punya kitab samawi. Kayak orang Majusi, orang Buddha, orang Hindu. Noyo Dharma Gandul, orang itu macam-macam. Duene kitab macam-macam. Pokoknya ora ono kitab samawi. Nah itu bedanya itu termasuk ateis. Bedanya itu ekstrim sekali. Ini ngrungokno ben sampean roh tareh. Tiang kafir Mekah niku penyembah berhala. Waktu dibentuk terus disembah. Tiang komunis, ateisme atau nihilisme itu nggak percaya sama sekali adanya apa Tuhan. Kalau nanti mau kitab tentang Fathul Bari ini sarai kitab Bukhari. Ini rumah tenang. Dan saya yakin kita semua ini diridhani Allah lewat pengetahuan seperti ini. Nah, cara pikirannya kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar al Asqalani itu gurunya Zakaria al-Ansori. Terus riyen alim-alime tiyang niku nate tiyang Palestina sekolah niku uripe teng Mesir niku gurune Zakaria napa Zakaria al-Ansori niku di guru jenenge Ibnu Hajar al-Asqalani dekne murid Ibnu Hajar al-Asqalani delalah kersane pangeran niku dekne di murid jenenge Ibnu Hajar al-Haythami napa Ibnu Hajar terus Ibnu Hajar maknane anak watu wong Arab ya anak darah niku Ibnu Hajar maknane anak itu. Zakaria al-Ansori niku disebut Syekhul Islam. Jadi angger ana kitab menika Syekhul Islam mana disebut Syekh Zakaria al-Ansori. Dia murid jenenge Ibnu Hajar al-Haythami. Ibnu Hajar al-Haythami ini mulai di pun global, pun di murid yang India. Jenenge Syekh Zainuddin al-Malibari itu yang di India sing ngarang Fathul Mu'in. Ini rumah nonton. Coro analisis Ibnu Hajar al Asqalani. Kenapa Allah itu hanya mengkritik kelirunya orang Yahudi, orang Nasrani, orang penyembah berhala dan penyembah api? Itu kok dikritik Allah karena kesalahan mereka dalam menyembah Yesus misalnya atau menyembah apa? Pokoknya kesalahan-kesalahan mereka ibadah sama sesuatu yang hakikatnya ada Tuhan itu disalahkan sama Allah. Dengerin ya. Terus pertanyaan Ibnu Hajar al Asqalani,
kenapa Allah tidak pernah menyalahkan al-mu'attilah, ateisme atau nihilisme yang tidak menuhankan siapa saja. Ini gue sering berpaham nopo komunis atau ateis. Ini gue Dawi Ibnu Hajar Al-Asqalani lucu. Karena surah dihitung menuso. Mergo sak goblok-gobloke menuso, iku yo mestine alam wujud iku nganggo sebab. Cek sebabe ku diarani Yesus, cek berhala, pokoke ku ana sebab. Lah iki nihilisme iku alam wujud tanpa sebab. Darani alam ini diwujudkan oleh ketiadaan, iku ora manusa. Mulane ora usah dimusuhi, maksudnya iku ora manusa. Gebleke iku ora keturunan. Sehingga ini enggak dianggap rivalitas, mergo kebablasan oleh no. Paham ya? Jadi kira-kira ngene, HP-ne kok mati kena apa? Ya mati wae. Cek muni-muni cacasane entek ta muni error kan lumayan. Ya tapi ya misalnya HP iki mati, terus takoki wong komunis takoki, "Kena apa mati?" Ya mati wae. Nah sing rada keliru kan cacasane entek, terus jare Mustafa wis rusak. Sing dari sitoke oh bar kecemplung banyu kan lumayan duwe rumus. Iku ora muni ya mati wae. Barang urip meneh. Lah kok urip? Ya urip wae. Iku paham? Tanpa apa? Ndek takoki langit bumi sing gawe sapa? Ya ono wae. Lah sing gawe asal ya pokoke ono ngono wae. Lah kowe urip kopi, ya pokoke urip ngono. Nah, karena saking gebleknya orang komunis, ateisme, nihilisme, sehingga enggak dianggap rival. Karena syaratnya rival itu ono member. Syaratnya perdebatan itu kudu ono member. Ono member setidaknya kita dengan orang Yahudi Nasrani itu podo-podo member, kita darani alam iki yo nganggo sebab. Yaitu kita sebut musabbibul asbab, tentu kita itu meyakini Allah. Orang Nasrani Yahudi alam iki ya wujud dengan sebab. Mungkin orang Yahudi darani ku Yahweh, wong Nasrani darani ku Yesus apa. Tapi iki ono miripe. Mau kita berdebat sebab itu satu apa tiga. Kemudian kita kritik yang mengatakan Tuhan itu tapi jek ono member, mergo darani alam iku ono sebab. Lah ateisme iku blas darani alam tanpa sebab. Iku sing dadekno Quran ra tau ngritik wong komunis, wong ateisme mergo wis ra dianggap menungso. Geblek kok nganti ngono. Paham ya geblek kok. Jadi kira-kira wong komunis itu cara padahal agama itu kan sesuatu yang serius. Kira-kira wong komunis cara kok takok yo, kenapa PLN urip? Ya urip wae. Engko mati kenapa mati? Ya mati wae. Jadi sesuatu itu enggak dicari asal usul. Padahal enggak mungkin ana sesuatu sing wujud kemudian tanpa apa? Sebab itu Quran itu mendudukkan Yahudi Nasrani itu di tempat yang sangat-sangat terhormat. Paham ya? Jadi Yahudi Nasrani oleh Quran itu dalam banyak hal masih didudukkan tempat yang sangat terhormat. Satu karena masih meyakini ada Tuhan, meskipun cara pandang salah, misalnya Trinitas. Dua masih percaya adanya hari akhir. Tiga, figur-figur yang disebut mereka adalah figur-figur kita. Misalnya orang Yahudi nyebut Musa itu ya orang yang kita hormati. Orang Nasrani nyebut Isa juga figur yang kita hormati. Sehingga dalam hukum perkawinan Yahudi Nasrani ya spesial, dalam hukum tauhid ya spesial, dalam banyak hal itu masih spesial Yahudi dan Nasrani dalam pandangan Quran. Sehingga di surat Bayyinah diistilahkan lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin. Jadi kafaru terbagi dua, ada kafaru ahli kitab, ada kafaru musyrikin. Jadi kira iso misalnya, padha wae kafir kok dibedakno, iku ya goblok. Nah karena orang-orang ini masih punya figur yang sama dengan kita. Ketika orang Nasrani Roma, Romawi itu bukan Romawi Vatikan dulu. Angger ida utlikor Romawi di era Nabi itu, Romawi itu sudah mencamplok Bethlehem, Palestina, Lebanon. Pas itu dikuasai Romawi. Bareng Persia kuat, Persia itu sekarang Iran. Itu kuat ngalahno Romawi. Ya ngalahno putih. Singkat cerita Nabi itu hidup di Mekah masih miskin sekali. Nabi susah ra karuan. Mergo ana wong sing semitik, ngene ku Nasrani ku semitik masih percaya adanya kekuatan langit. Meskipun Nasrani tapi punya kekuatan langit. Kalah ambek wong non semitik, ngene ku tiyang Persia. Nabi susah kok. Mergo kafir-kafir Mekah terus ngenyek ngene, mat balamu kalah. Jadi tahu ono istilah Nasrani itu di istilah wong kafir Mekah mat balamu kalah. Dalam konteks itu maknanya orang kono Nasrani. Ini ku tiang Roma.
Mulane kowe kok jauh ekstrem nemen-nemen. Wong kok seneng wong Nasrani ku kitab endi kowe ora tau ngaji, ora saged cangkeman, Pak. Sedikit ora tau ngaji, ora tau ngaji. Sama semangat tok tapi ora seneng ngaji. Nabi susah kok. Mergo dibuli. Nak ngono wong sing duwe kekuatan langit semitik ku kalah mbek sing ra duwe kekuatan langit. Jadi gak ono gunane nyebut pangeran, katane perang kalah. Iki disebut alif lam mim ghulibatir rum fi ajnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya berikun fi bid'i sini lillahil amru min qablu wa min ba'du unike apa wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Iku aneh. Barang wong Persia ngalahno Romawi nabi susah kok. Dinteni 4 tahun ijek menang wong Persia, 6 tahun ijek menang wong Persia. Pas 8 tahun, sekitar 7 tahun 8 tahun. Wong Romawi menang meneh. Ngalahno wong Persia. Lah lucune Nabi ora melok menang tapi melok seneng. Ora melok menang tapi melok. Mergo butuhe Nabi iku manusa kabeh ora oleh tercerabut dari unsur yang bernama Tuhan. Iki wong Nasrani iku cek menyebut Tuhan, ijek menyebut yaumul akhir, ijek menyebut figur-figur Nabi. Senajan to sedikit ada pelencengan misalnya nyebut Isa jadi pangeran. Tapi piye lumayan ijek ana keterikatan mbek hukum napa sama. Timbang wong komunis, timbang non semi irungon. Iku sirine kena opo para ulama kita ketika merumuskan Pancasila. Iku nampa partai Parkindo padahal Kristen tapi ora nampa komunis. Mergo iki ana critane. Nabi nampa komunis apa? Nampa napa? Nasrani iku jek ana critane tapi nek nampa komunis ora ana critane. Ya, dadi sing ekstrem-ekstrem ngrungokno ya. Iki ngaji ora usah tersinggung. Wong gak paham terus pokoke ora ngono. Iku jenenge anti ilmu, paham? Iki jenenge anti napa? Anti ilmu. Iki rungokno. Sehingga dalam perkawinan juga beda. Wanita komunis atau wanita ateis atau wanita non ahli kitab itu sama sekali haram dinikahi orang Islam. Tapi nak wong kitabiah, orang yang beragama Nasrani, putri lah misalnya ya, masih ada kemungkinan halal untuk orang Islam. Yaitu yang disebut yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum ya khillul lakum. Jadi sembelihane wong Nasrani iku cek halal, sembelihane wong wong Yahudi ya cek wa ta'amul ladzina utul kitaba ya khillul lakum wa ta'amukum ya khillul lakum. Karena masih dihormati oleh Rasulullah muhsanatu minal ladzina utul kitab, saat ini termasuk halal adalah orang-orang kafirah maksudnya kitabiah kholisah yang dinikahi tiang napa Islam. Iki lho. Kenapa dibedakan antara ateis dan kitabiah? Iya pancen beda. Bedane wong kitabiah iki nyebut kekuatan langit, ijek yakin nek ana swarga. Jek iso dadi bolol. Mereka yakin mati bersama Bapak di surga. Foto-foto yakin anane swarga. Cuma yang di swarga dadak ditahlili di kholi kono langsung kono tok. Mulane promosinya lebih menarik karena semuanya masuk surga. Karena kene gak wis dadi kiai, ijek ra yakin husnul khotimah. Ijek murite cek ndongakno Gusti, dosane guru kula jenengan sepuro. Murid kurang ajar tapi guru disusah-susahno. Mulane kula ora kepen dijarohi Mustofa orang ra kepen. Mengko yo mesti ngono. Jadi wong Islam iku promosine iku gak pati menarik. Wong Kristen sudah tenang bersama Bapak. Jadi wis enak. Wong Islam wis mati wis kiai cek meskipun kiai ra mesti husnul khotimah. Cek ngono ya Allah, dosa-dosa kiai saya ampuni. Jadi kiai ini didosak-dosak. Loro gak dadi loro. Muni wis salat cek diomongi ora mesti ditampa. Muni poso ora mesti. Oh, no kaya apa nakale tetap bersama Bapak. Ya tapi tetap ono lumayan nih. Piye ada kesepakatan nak ono hari dibanding kafir Mekah sing darani ora ono hari akhir. Dibanding wong ateis sing ora ono. Dari sisi ini itu ada sekian kesamaan. Dan sekian kesamaan iki sing dadekno Nabi luwih siap wong Nasrani mimpin timbang wong ateis. Iku sing dienggo dasar
para guru-guru kita zaman Kiai Maskur, Kiai Uswoi, Kiai yang menangi kemerdekaan termasuk Agus Salim agama di Indonesia itu boleh berdampingan asal komunis. Cuma di PKI sama kamu PKI orang lokal, orang ini itu jadi lokal. Paham? Dan kita tahu nggak? Tapi bahwa kita tetap beda dengan Yahudi Nasrani, iya. Tapi dalam banyak hal kayak tadi kekuatan politik global. Zaman itu politik global itu Persia dan Roma. Sebab itu misalnya saya ditanya, baik mana hubungan dengan Amerika dan Cina? Kalau kondisinya masih sekarang ya orang alim pasti jawab Amerika karena Amerika ahli kitab, Cina itu komunis. Jadi kalau Mustafa tanya saya, Gus Washington apa Peking misalnya, ya muka-muka raiso dia mikir ngono, paham kan? Muka ya raiso. Ya aku tetap jawab Washington di bang Peking. Nah dia Peking apa? Yus Peking to ambigu. Dan itu nyata. Saya ulang lagi itu nyata. Zaman sahabat itu Islam masuk Cina, tapi perkembangannya lambat sampai sekarang. Hanya beberapa suku Hui kecil yang masuk Islam. Sementara baru kemarin Islam masuk Eropa, perkembangannya luar biasa. Di Amerika luar biasa. Karena ahli kitab itu lebih bisa menalar Islam ketimbang komunis. Orang Amerika itu gak ngarah pesta bayi. Ya, orang Amerika itu gak akan pesta apa? Bayi. Karena masih ada Tuhan. Penemu cloning itu orang Amerika, sebagian orang Skotlandia, Wilmot itu gak berani cloning manusia. Karena ditentang oleh gereja. Di Cina dipraktikkan ada cloning dan bayi yang cloning itu dipakai suku cadang. Di Amerika nggak ada kondom jadi aksesoris. Di Cina biasa kondom didaur ulang jadi aksesoris. Karena nggak ada najis, nggak ada apa. Bahkan sekarang saya lihat di TV itu tinja kotoran manusia itu diolah jadi roti. Karena memang nggak ada najis, nggak ada halal, nggak ada halal. Orang Kristen cek wedi disemprot Yesus. Wah, kamu baik. Ini saya wedi. Cek sungkan. Udah coba misalnya kamu punya anak perempuan pergi sama pendeta. Dek ini, kowe ku cek ana rasa amane. Mergo ape zina mesti ana wedi. Iki ana semprite. Nak kowe digawa PKI. Gak ana blas kan gak ana. Ini maksudnya bandingannya, bukan kita membenarkan Nasrani. Ini kan cerita perbandingan. Sehingga Nabi itu lebih siap nak Libanon Romawi itu kuasa dibanding kalau yang kuasa non Semitik. Itu disebut hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim saya. Jadi kalau maknanya hulibat dan kalano sapa armumu pasukan Romawi. Kabeh tafsir maknanya Romawi di sini maknanya ahli kitab. Hulibat dan kalano sapa armumu penduduk sing ahli kitab Romawi. Wa hum min ba'di hulibatir rum fi adnal ardi. Ing dalam bumi sing paling dekat ning Mekah. Ini zaman itu konteksnya ya kawasan Libanon, Syria, Bethlehem dan sebagainya. Wa hum min ba'di ghalabihim saya. Tapi nanti Romawi itu akan kembali mengalahkan Persia. Fibit isinin, bitu itu antara 3 sampai 9. Makanya mau tidak mau orang Islam harus menguasai geopolitik. Kalau disuruh milih komunis dan Kristen atau Yahudi ya atau Kristen. Lalu kita kok, nak Kristen be Yahudi, ya atau Kristen. Mergo Kristen Nasrani lah. Mau Mustafa dibelirik terus aku. Aku wedi. Ya wedi jegote, wedi kerenge, wedi macam-macam. Nasrani. Saya kita beda. Nah Rukin itu rontok sekuler, Rukin ini Mustafa ini rontok keras. Untuk sekuler berapa biar roh supaya. Ya, nak komunis mbek Nasrani Yahudi kayak bilang dia. Nasrani. Tapi Nasrani mbek Yahudi. Nasrani. Mergo wong Yahudi ngalalno menyakiti orang non Yahudi dan ibadah. Nasrani menyakiti non agamanya masih dianggap hak. Lalu di Quran disebut la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara.
kamu akan sangat ketemu orang yang sangat membenci orang Islam, yaitu orang Yahudi. Dan kamu bisa menemukan non-Muslim tapi ada cintanya sama orang Muslim, yaitu orang Nasrani. Karena orang Nasrani, pendeta itu masih punya fatwa, menyakiti umat Islam tanpa sebab hukumnya apa? Haram. Nyiksa orang Islam tanpa sebab hukumnya piye? Haram. Nah, Yahudi gak nyiksa orang Islam hukumnya piye? Sunnah. Bila perlu, wajib. Jadi bedanya jauh sekali, itu mulai zaman dulu. Sehingga perkawanan-perkawanan orang Islam itu ya lebih dekat dengan orang Nasrani. Tapi kira usah jajal, ini gak cerita. Kamu kok jajal? Ini cerita. Makanya geopolitik dunia itu mulai zaman Nabi Muhammad itu semua. Saya ini terulang. Kalau saya orang Amerika ke Cina, kekuatan semitik benar. Meskipun semitik sekarang ya kayak Amerika, tapi ya lumayan ada nama-nama yang sama. Mereka bilang surga itu Firdaus. Kowe nak ngaji nahwu Firdaus itu jamae ya Farodis. Wong Italia mbok takoki swarga ya Paradiso. Dadi cek mirip-mirip. Jeneng sing idolane wong Kristen itu ya David itu Daud. Yahya itu John. Engko nak kepen duwe akeh Michael itu Mikael. Iki mirip-mirip. Buareng nak jeneng Cina wis pusing. Lin Shuangsu. Dadi mbok golek kamuse wis ora ono. Lah terus kowe dakwah ning Cina wong komunis. Ayo le Islam agamane Ibrahim itu sapa? Musa itu sapa? Tapi kan menyebut Musa Isa ning kalangan Kristen familiar sekali. Iku sing dadekno kenapa Islam iku ijek ngendikan wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul. Ini tentu secara umum. Artinya podo-podo sapi disembelih wong komunis, disembelih wong Nasrani iku halal sing disembelih wong Nasrani. Aja kok contone nang ngono babi halal. Wah, santri sarap yo. Sing ngarteno tok kono iku ya sapa? Maksudnya sama-sama sembelian sing wis halal. Sing kewane iku wis halal. Iku aduk disembelih wong Nasrani timbang sembelih wong komunis. Ora kok contone apa? Babi, lan babi kan harus haram date, napa? Iku kok. Sehingga persinggungan Nasrani dan Islam itu kemungkinan cepat sekali. Kayak di Andalusia. Andalusia itu hanya seorang satu, jadi Abdurrahman Dakhil. Dia itu orang Syria. Ketika Bani Umayyah keok, dia pergi jauh ke Andalusia. Terus jadi kerajaan Bani Umayyah. Terus jadi Maghrib, jadi Spanyol. Mergo nerangno itu gampang. Pertama Nabi Muhammad jadi nabi, sedurunge ana NU, Muhammadiyah, ana mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Sing Nabi Muhammad nabi pendeta ta kiai. Ning semua tarikh pendeta apa kiai? Pendeta. Mergo ana referensi iki ana nabi akhir zaman ngene. Wong komunis ora krungu nabi kok yo ora. Makanya nanti komunis itu lebih gak punya etika. Sekarang lihat Cina saja. Ini bukan berarti saya benci Cina, enggak. Atas nama peradaban dunia kita enggak apa-apa, berkawan secara baik enggak apa-apa, kita berkawan secara baik. Tapi kemungkinan kondom jadi aksesoris itu enggak mungkin di Italia, tapi di Cina mungkin karena enggak ada najis, enggak ada jijik. Itu saya punya guru yang dioperasi ginjal, itu rumah sakit sanggup kalau ginjalnya dari Cina karena stoknya paling banyak. Karena katanya konon ya saya tidak tahu, tapi saya percaya meskipun tidak, karena orang yang dihukum mati itu sudah langsung diserahkan ke dokter supaya organnya itu bisa dicoba. Di Amerika itu pasti ditentang karena nggak manusiawi. Jadi karena mati tadi ada semprit tadi, ada apa? Semprit. Jadi kalau Mustafa ini misalnya dihukum mergo ekstremis misalnya, tapi organnya itu rusak orang-orang. Dicek kok sehat. Tapi yang jelas tetap memang bahaya betul. Kalau sesuatu nggak ada Tuhan itu bahaya sekali. Nah karena nggak ada Tuhan, alam ini nggak ada Tuhan, artinya bilang alam ini tanpa sebab. Nah yang bilang alam tanpa sebab itu jauh dari akal. Nah karena jauh dari akal itu, Quran nggak pernah mengkritik orang komunis. Mergo dikategorikan nggak punya akal. Jadi itu cerita, Dawi kitab Fathul. Jadi kalau kamu tanya kenapa Quran tidak pernah mengkritik komunis, karena tidak masuk dairatul akilin, orang yang dalam kategori orang punya.
Mergo padha karo darani alam raya ini wujud tanpa sebab. Atau lebih kamu ekstrimkan sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Lu barang ra ono kok disifati mencipta. Iku apa-apa. Nggak ditakoki pokoknya. Ya tahu-tahu alam ini ada. Yang mengadakan apa? Kebetulan. Ya, pokoknya ada. Ini semuanya pokoknya hukum alam. Lalu alam itu apa? Ya, pokoknya hukum alam. Makanya ini penting kalau terang gitu. Terus, nah kafir Mekah itu mirip komunis cara pandang terhadap semitik. Mulane lan nu'mina bihadzal Qur'an wala billadzi baina. Nah wis anti Quran mesti anti Taurat ya anti napa? Injil. Karena berarti anti ketuhanan. Nah, kafir Mekah itu mirip seperti itu. Mulane Kanjeng Nabi itu dinyai be kafir Mekah Muhammad balamu kalah. Zaman itu kata balamu itu maknane Nasro. Tapi tentu ya itu tadi kita tidak pernah membenarkan trinitasnya Nasro. Cuma dalam geopolitik zaman itu kata bolo itu maknane apa? Nah, mulane kafir itu dibagi loro. Lam yakunil ladzina kafaru. Kafaru itu sapa siji min ahlil kitab. Loro wal musyrik. Nah, dan itu hukumnya juga beda. Dzabaihu ahlil kitab, sembelihane ahli kitab, sing nyembelih kewan napa? Halal, iku ijek halal. Tapi nak dzabaih sembelihane wong komunis itu tidak jelas ya. Jadi ben sampean terbiasa. Jadi kata siapa Quran tidak bahas peradaban dunia, dia bahas zaman itu dunia harus iso dihindari, tetap ono konstelasi politik global. Wis kunane iku. Makanya sampai sekarang ya tapi ya dunia saiki wis gone istihad. Segelem ra gelem kula bejenengan istihad. Nah istihad itu mesti terus dadi tukaran. Nah sing ora ikhlas, nah sing ikhlas itu biasa. Saya punya teman dan saya ya baca beberapa jurnal. Yusuf Qaradawi itu kan kalian semua kenal kan ulama top di Mesir yang ngarang Fikus. Zakat kan banyak ulama Indonesia yang merujuk siapa? Yusuf Qaradawi. Dan beliau ya sudah nyuwun sewu kerso di UNICEF. Kerso jadi bagian dari PBB untuk kemanusiaan untuk apa? Singkat cerita karena dia ulama internasional pernah datang ke Vatikan. Yusuf Qaradawi di Indonesia mungkin diwakili Pak Hasyim dulu mungkin Din Samsudin banyak datang ke Vatikan. Singkat cerita karena di Vatikan itu kan terkenal country and country, negara dalam negara. Singkat cerita ekspatriat orang Islam yang di Vatikan itu banyak. Singkat cerita Yusuf Qaradawi itu usul karena di sini banyak ekspatriat Muslim, boyo Vatikan itu mengesahkan bikin masjid. Ya oleh ya Vatikan baik, ya gak apa-apa bikin masjid, ya dibikinkan masjid. Singkat cerita suatu saat karena Qatar itu negara minyak. Ekspatriat non muslim banyak sebagai ahli nama. Suwe-suwe pas dolan dijaluki nak ngono ya Qatar kudu ono gerejane. Ulama sing ngolehno duwe gereja. Ora ngolehno diutang jasa Vatikan ono. Lalu wong ora usah kecangkeman dadi ulama iku repot. PBNU ya pernah ngalami hal sama. PBNU pernah main ke Qom itu ibu kota apa? Iran. Itu di sana ternyata Qom itu banyak tempat ibadah non muslim karena di sana juga ada Kristen apa orang. Yang nggak ada itu apa? Hanya masjid ahli sunnah wal jamaah karena sana pusatnya apa? Syiah. Atas nama peradaban dunia sebetulnya PBNU minta mau dituruti nggak apa-apa. Kalau ada usul di sini ada masjid ahli sunnah nggak apa-apa. Karena di situ ada makamnya Imam Ghazali itu ya di Iran terus. Ya tapi terus dipikir-pikir, engko nang njaluk masjid Syiah ning Jakarta. Jadi orang-orang yang bingung ku kaya ulama, perkarane yo. Mesti mak. Iki waktu tunggale wong Jawa iku ora pati wani kereng mbek non muslim ning Jawa. Kuwatire wong Islam minoritas ning Papua dikuyok. Yo mergo balane ning Jawa minoritas dikuyok. Karena wong mikir kan mikir hukum timbal balik. Lah tapi kecuali kowe ora mikir sepangpres pokoknya. Iki mau cerita orang kritik biasa wae. Jadi ulama itu ngeri. Makane ana ayat wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah wa fayasubbuha aduwa min ghairi. Jadi sahabat itu nyara-nyarani dadi sahabat. Jancuk lata jancuk usah. Oleh muni yo jancuk tenan misal muni jancuk.
Kesunatane iso ya pun janjuk. Buareng lata mbek Uzza ku dipisoi. Nak pangeranku janjuk, pangeran janjuk juga. Akhirnya pangeran terus padha Muhammad. Mat kandhane sahabatem jo iso ya pangeran sing diwale sik wae. Lah iku disebut wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha aduwam bi ghairi ilm. Dia jogeman misoi pangerane mereka. Engko sing dipisoi kok. Ya karena ini dunia pasti ada hukum timbal. Dan itu juga yang dipikir ulama. Makanya kenapa kita diajarkan waqulu linnasi apa? Husna. Asal masih manusia, kamu harus muamalah secara baik. Karena kita butuh, coba misalnya, kamu di Jawa mayoritas, kamu di sini mayoritas. Tapi saudara kita yang kerja di Korea banyak. Saudara kita yang kerja di mayoritas kafir banyak. Jangan-jangan keangkuhan kita di sini menjadikan saudara kita yang minoritas di sana digoli. Terus jangan-jangan tenggelam ning Jawa mergo balane akeh. Nyatane kamu yang sama tak dapat Papua ngenara kendel, ngono sopan santun. Mergo kalah nopo? Kalah nopo? Mayoritas. Nah ngono tenggelam mergo kendel tenan apa ora perhitungan. Lah ini masalah-masalah sing zaman Quran wis dibahas. Sehingga zaman itu geopolitik Nabi luwih milih nak sing kuwasa itu napa? Tapi orang membenarkan loh, ini kan cerita siasah, cerita politik untuk menyikapi dunia. Jadi ini bukan urusan membenarkan dan menyalahkan. Paham ya? Kalau menyalahkan dan membenarkan tentu tetap inna dina inda wahil Islam. Ini masalah geopolitik. Secara geopolitik Nabi itu lebih nyaman kalau yang kuasa itu orang Nasrani. Itu yang disebut di surat Rum, khulifatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayakhlifun fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Jadi di hari kemenangan Romawi mengalahkan Persia atau ahli kitab menguasai lagi mengalahkan ateisme apa? Nggih ateisme yafrahul mu'min. Wong mukmin melok senang. Mergo kemenangan semitik ngalah non semitik. Meskipun semitik yang menang itu bukan semitik Islam, kan? Tapi ono lumayan. Ono apa? Ono lumayan. Ya, tapi ya rada jelimet ngaji ngono cara wong ra seneng mikir ora seneng. Pokoke senenge teko ngaji swarga, sedosane akeh lah kan sepuro. Delok kiai ra sinaulah ibadah. Wis ora modal-modal iso menang. Aku wis ora kelakuanku iku. Wiridan ra eling pangeran tak ditampa. Ngantuk lah ditompo, pokoknya orang semua ngantuk pesan. Nah kalau niku eman ya, kita mau tidak mau itu pasti bersinggungan dengan komunitas non muslim. Kamu di mana saja pasti bersinggungan komunitas non muslim. Coba misalnya kasus Rohingya. Andai kan yang teriak Rohingya hanya Indonesia saja, pasti gak didengar dunia. Tapi karena yang teriak semua ASEAN, semua Asia, maka yang terkucilkan. Palestina juga gitu. Andai kan yang bela Palestina hanya Arab itu ya menang total Israel, tapi yang teriak bela Yerusalem itu Eropa. Sehingga ya mikir karena kekuatannya besar Eropa. Meskipun ya tetap dipakai mainan pun, tapi ya lumayan. Coba kalau yang bela Palestina hanya orang apa? Islam. Karena Eropa juga nggak ingin kalau Bethlehem dikuasai Israel, karena bagi mereka Bethlehem itu kota apa? Jadi Allah sudah begitu bikin dunia walau la tafwahin nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil ardu. Andai kan manusia tidak saling gontok-gontokan malah dunia rusak. Ya mergo mau terus rukunan bareng, rukunane manusia mesti bela barang sing batil jenenge manusia. Mesti milih sing enak. Misalnya terus rukunan semoga ora usah Mekah, ora usah Madinah, ora usah kota suci, wis pokoke urip iku ngene wae. Ya cocok. Wah itu tutup agama matur. Sangono ngene wae, ben damai Yerusalem ora usah Masjid Aqsa, ya ora usah tembok ratapan, ya ora usah Bethlehem, ora usah Bethesda, pokoke ora usah agama. Wis ngono wae ora usah ngono-ngono. Yo bar donya apa? Bar. Mulane gontok-gontokane manusia itu banyak mengandung hikmah. Mergo nanti orang akan mencari Tuhannya. Tanpa itu tidak bisa. Mesti kok kesepakatannya kok alal batin.
Itu disebut walawita bal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu napa waman fihin. Kalau kebenaran itu anut hawa nafsu itu dunia itu rusak. Makanya terus Allah gawe dunia ya wis ngene iki, ada geopolitik, ada gesekan-gesekan antarane kekuatan apa dunia. Iku mesti. Bon kula terus niki pun mengke disinoni piyambak-piyambak teng surat Rum masalah apa? Huli badir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya fi bitin apa? Sini billahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul. Iku cara ulama. Tapi nanti misalnya ada istilah baru yang geopolitik itu rubah, tetap ulama madzhabnya gak rubah. Kalau sama-sama tidak punya pilihan, lebih baik kancanan wong sing ijek semitik timbang komo. Iku mesti tak jamin fatwa itu tidak rubah ila yaumil qiyamah. Sebab itu dulu ketika bikin Pancasila, partai-partai Islam termasuk Masyumi, ada Pak Nasir, ada Kiai Alim itu masih bisa menerima Parkindo, tapi tidak menerima komunis. Karena komunis itu lebih ngeri dalam tatanan peradaban dunia. Saya kisah tahu. Kamu pernah dengar nggak kondom di bag masih dibikin aksesoris perempuan? Kalau di Cina, eman terus kondom muaknya tertekan. Mungkin kondom kurang halal kurang. Saya punya teman pernah penelitian di Cina itu lucu. Dia itu kan orang Jawa, jadi kalau tanya di sini ada daging babi, supaya dijawab nggak ada atau ada. Ternyata nggak. Oh, kebetulan sedang habis, adanya anjing. Waduh. Sehingga dia nego pas sekolah di Cina gondok ke Indonesia. Godok-godok di kok boleh makanan halal itu susah. Maksudnya di sana ya ada muslim, tapi tidak imbang dengan sejarahnya. Wong zaman sahabat kok perkembangannya hanya gitu-gitu saja. Islam Indonesia penanggalan yang gampang zaman Wali Songo saiki wis mayori. Saiki misalnya Wali Songo mbok gawe abad 15, salah lagi piro? 500 tahun. Pinten? Wali Songo itu abad 15, berarti lagi ini 400 tahun atau 500 tahun. Nak mbok gawe cerita ning Aceh dari ana Syekh Yusuf Baros murid Sayyidina Ali, berarti 1400 tahun wis kapok. Tetep nyatane dadi mayoritas. Cina ya zaman sahabat, ora tau dadi mayoritas. India masih seneng nyanyi tarian perut itu ono Islam ya mayoritas. Sampai kepengen negara Islam jadi Pakistan, jadi sampai sekarang Kashmir yang minta pisah dari India. Cina zaman sahabat nganti saiki ora iso mayoritas. Mergo Allah ya asing, Musa ya asing, Isa ya asing, swarga ya asing, neraka ya. Tapi nek kowe dakwah ning Italia, kowe nek iman mlebu Firdaus, paradiso. Yo paradisomu wae paradisiku kan. Firdaus, paradisa. Terus wong Islam darani yo Firdaus, paradis, wong kono darani. Napa? Ya paham Firdaus, paradiso ini maknanya swarga napa? Jadi cari kemiripan itu jangan. Sampeyan delok teng ngene mujid itu sing aran ora Islam. Isa itu dilebokno bab ya. Mergo cara dekne Isa mlebune bab Yesus. Wong Islam golek Isa ning bapake. Nek mujid yo fair. Isa nabiyun indal muslimin. Barang bab Yesus ilahun indal. Mata nopo. Nek bapake ya ora Isa tapi disebut nabiyun indal Islam. Nek bab ya onone Yesus. Padahal Isa be Yesus wonge padha tali. Jadi mujid itu sing aran ora pati Islam, jadi luwes makluf ora pati Islam. Tapi kiai-kiai itu nganggo mujid, mergo dene fair. Misalnya Muhammad, dua nabiyun indal muslimin, terus lahirnya di Mekah, ya fair deh. Nggak misalnya Musa itu terang no nabiyul Yahud. Nah tapi misalnya komunis, Isa, man dua, Isa itu sopo, Musa itu. Wis ora penting kabeh, pangeran ora penting, meneh tokoh tambah ora penting. Terus kowe dakwah ning komunis, terus piye ngawitine ku piye? Susah kan? Oh susah sekali. Nah, itu sing dadekno dari kitab Fathul Bari. Kenapa Quran ndak pernah kritik ateisme sama nopo nihilisme? Bahasa Arab itu al-mu'attilah, eling nopo? Al-mu'attilah. Karena wis gak dianggap manusia. Maksudnya pendapat itu sudah dianggap pendapatnya manusia. Wong kok ngono.
Jadi wis pokoke ngono, wis pokoke ora kena diterangno wis. Iku sehingga polemik Quran mau kalian Yahudi be kalian apa? Nasrani. Piye ana imbang, ana imbang. Pun kula terusno. Wa huwa khairur raziqin. Wa yauma nahsyuruhum jami'a. Wa Qur'an ilinga sira Muhammad yauma nahsyuruhum. Ing dalam dinane giring ingsun gum ing alladzina kafaru jami'an haris kabehane. Ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Semana kulo mengkono limatur ingsun lil malaikati maring malaikat. Aha ulai ana to ing aha ulai ana to mereka semua. Iya kum ing sira kabeh kita dikilan jatan lanane panjang loro iya aha ulai iya kum. Wa ibdali lan jati sing pertama ini aya iya kum wa isqati lan gugur rahim zaula. Kanu ana sapa ngake ya buduna nyembah sapa ngake. Kalau padha ngucap sapa alladzina kafaru. Kalau padha ngucap sapa malaikat. Kalau padha matur sapa para malaikat. Subhanaka kalan mau suci panjenengan tanzian kelan bersenola kamaring panjenengan anis syariki saking mitraan. Antau te panjenengan waliuna itu kekasih kita min dunihim tanpa mereka sing kafir. Elam wala tatek serana hubungan kekasih wujud benana antarane kita wa benahum lan antarane tiang-tiang kafir min jihatina saking sisi kita. Balkanu balik ana sapa ngake lil intikalu ya budune nyembah sapa ngake aljinna ing jin. Aisyatina tekse nyembah ing pira-pira setan. Jadi maknanya jin itu kadang apa? Setan. Nyata no kalau terang jin ini. Ini kalau tak cerita ilmu lughat. Quran atau bahasa Arab semua itu mesti kalau ada nama itu merujuk makna atau sudah menjadi nama. Tapi kalaupun sudah menjadi nama itu tetap asal usulnya merujuk makna. Eleng-eleng. Misalnya Islam itu maknanya dari kata salam. Salam itu artinya apa? Damai. Sehingga tetap kecenderungannya Islam itu ngajak damai. Misalnya jin itu sesuatu yang nggak bisa dilihat. Malam hari itu istilahnya Quran ya falamma janna alaihil lail. Ketika malam sudah gelap. Jadi kosakata jin itu ya jim non. Tasdid itu jim non. Orang yang akalnya nggak normal jenis majnun. Mereka akalnya ketutupan. Bayi yang masih di kandungan namanya janin karena ada kelihatan. Nah, setan itu karena tidak kita lihat oleh Allah disebut jin. Maknanya makhluk yang tidak kelihatan. Jadi setan itu kadang jin itu maknanya apa? Setan. Kadang jin maknanya kelompok selain manusia sing iman. Itu jenis cara bahasa Arab. Ya sekarang manusia bahasa Arab apa? Insun apa? Insun dari kata nisyan karena mudah lupa. Hati manusia bahasa Arabnya apa? Qalbun. Mana ada qalbun mola? Malik. Kalau kadang senang bojo, kadang mantap, kadang setengah-setengah. Semoga mola. Kadang ben wayo, kadang wedi. Jenenge mola. Kadang kepengen ambisius. Orang ambisius keselen, semangat sak piring tarik wangi ini, ras itu ambisi. Itu jenenge manusia. Qalbun apa? Lah itu bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu ngambil satu lafaz yang masih mengikat asal usul makna berhubung hati mulak malik bahasa Arab ya begitu seterusnya. Misalnya langit bahasa Arabnya apa coba sama itu asli maknanya ya orang langit. Sama itu sesuatu yang atas, makanya Allahu ala wa sama. Allah itu zat sing sama, maknanya yang maha atas. Ya sesuatu yang di atas namanya sama, makanya kayak orang Jawa bilang ini langit-langitan omah, ya bilang ini ya langit-langitan omah. Ya sudah seperti itu, memang bahasa Arab seperti itu. Nah, jadi sebenarnya tidak boleh protes. Ini Quran jin kok tafsirnya semua setan, karena setan dari segi tidak bisa dilihat itu bisa dikatakan jin maksudnya. Paham ya jelas ya. Aisyatina tuh, bangunnya karen nerang no karen rumah no jelas. Wanggone karen nopo mateng ya nopo enggak jelas. Aisyatina tegese pira-pira nopo setan. Ayutiuna tegese taat sapa para wong kafir hum ing sayatin fi ibadati ing dalam ibadah ya wong kafir iyana ingsun. Ingsun para setan maksudnya mereka itu menyembah setan atau itu ya karena taat ning setan maksudnya dialihkan sangka barang hak niku menyembah Allah Subhanahu wa taala. Aksarum te akeh para wong kafir bim kan para saat ini mukminuna percaya kabeh musadiku nate bener kabeh lima ing dalam perkara yaquluna kang ngucap sapa kufar lagu yaquluna kang ngucap sapa para sayaten lagu mari kufar
Kala dawuh sapa wa ta'ala fal yauma ing dalem dina iki layam liku ora miliki sobat dikum sebagian sira kabeh libatin. Maring sebagian sing liya, ai ba'dil ma'budin. Tegese sebagian wong sing disembah libadil abidin maring sebagian sing nyembah. Ora miliki naf'an ing kemanfaatan syafaatan tegese ing syafaat wala daranan ora ing bahaya nanti ban tegese ing kesiksaan. Wa naqulu lan ucap ingsun ladina maring wong akeh dolam kang dolim sapa ladina eka faru tegese kafir sapa ladina. Zuku ngicipono sira kabeh ada banare ing siksane neraka alatikang. Kuntung kang ana sira kabeh biya kan ati kudu kadibuna iku ngorono sira kabeh. Wa idza tutlalan nalikane den wacana alaihi ing atase kufar apa ayatuna pira-pira ayat ing sunah Al-Qur'an tegese Qur'an. Sifate ayatuna bayinatin khalif banget jelas wa dihaten tegese banget jelas. Ayat-ayat ingsun diwacana bilisani nabi nah kelan lisane nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha komentar sapa wong kafir mahal ora ana ta iki kula rajulun kecuali wong lanang. Yuri tukang ngarepno sapa rajul ayya sudah pengalang-alangi sapa rajul kum ing sira kabeh. Ama sange perkara kana kang ana apa ma iku ya kudu nyembah sapa abang bapak-bapak sira kabeh menal asnami sami pira-pira berhala. Wa qalu lan padha komentar sapa wong kafir mahal ora ana te Qur'an iku ila ikun kecuali kedustaan kitun tegese kedustaan. Muftaron lan digawe-gawe ala wa ing atase Allah. Jadi tiang-tiang kafir nak komentari Kanjeng Nabi, wah iki wong aneh-aneh. Jadi ya makanya tadi mereka itu ora iso mikir. Begitu nak wong Nasrani. Raja Habasah itu Nasrani pertama roh Nabi langsung pikirannya ini orang yang disebut-sebut dalam kitab Taurat dan Injil karena punya referensi. Punya apa? Referensi. Ono lumayan. Semulane kabeh tareh sepakat. Pertama Nabi cilik, sing roh pertama nak iku calon Nabi sinten? Rohibu napa? Tukhairon. Niku pendeta. Ya mergo ono referensi. Ya ono napa? Referensi ada bacaan. Meskipun nanti ya terjadi kitab sing muharraf sing apa di napa? Muharraf apa? Kula ora basa oh, sing dirubah. Berubah kayak Matias, Lukas dan sebagainya. Tapi tetap secara umum penetapan surga sama. Ada surga, ada neraka, ada hisab, ada Tuhan, ada pahala, ada siksa. Tetap ono lumayan. Tentu bandingan komunis loh. Nah dibanding Islam tentu selalu inna dina inda wahil Islam. Wa qala lan ucap sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lil haqqi maring kebenaran Al-Qur'an tegese Qur'an nama ja'a semangsane teko apa Qur'an hum ing aladina kafaru oleh mereka komentar in hadza ora ana ta iki emah hadza iku ila sihirun kecuali sihir mungkinun kang jelas bayinun kang jelas. Bareng ana Qur'an dikomentari ku sihir. Wong kafir wis repot. Ini kafir-kafir yang tidak ahli kitab. Tapi nanti Nabi juga ngadepi kafir sing ahli kitab. Nanti temanya beda lagi. Tapi tetap ono lumayan. Insyaallah lagi tetap ono lumayan. Pokoknya kalau sampai nanti mengkaji ahli kitab delok teng juz 6 napa? Yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lahum thayyibat. Pokoknya mulai itu yas'alunaka sampai mulai itulah wa ta'amul ladina utul kitab akhirul lakum wa ta'amukum khilul lahum wal musonatu minal mana itu semua musonatu minal ladina utul kitab masih ada perbedaannya. Tapi yang muslim yang lanang loh ya. Tapi kalau yang muslimah apa? Kalau yang perempuannya muslimah, lanangnya kafir, cek ahli kitab ndak tuh gak ada jalan boleh loh ya. Paham ya? Jangan salah paham loh. Okay? Yang ada potensi boleh itu lanangannya apa? Muslim ya Islam. Perempuannya ahli kitab. Tapi ulama berdebat ya. Berdebatnya tuh ada syarat kitabiah kholiso yang masih murni macam-macam. Tapi kalau yang mesti gak boleh itu perempuannya muslim atau muslimah, lakinya kafir. Lagi kafir apapun tetap tidak boleh. Cek kafir komunis, cek kafir ahli kitab, paham ya? Orang mau abrak ya, orang tuh wah ngaji itu kawin beda agama boleh. Senyimpul orang itu sopo boleh. Soalnya nggak nyimpul loh. Ngaji pun arah paham rasa nyimpul loh. Alhamdulillah so ngaji. Tak paham tau orang ngaji kok tak orang paham. Ngaji yo ngaji wae. Tugale mangan. Wong mangan 20-an uga warak. Wis iso darane mangan. Mangan yo mangan wae. Lah warak yo mangan wae ora usah warak-warak. Mangane mung 20-an kok takokno apa? Tapi yo iso darani mangan. Ya mau. Lah ngaji paham ta ora? Ya empo. Mung fokuse mau 10 menit bariku ngelamun. Wis pokoke tapi yo ngaji nyatane ning majelis. Wis kaya gitu. Wong salat itu ya salat, sing ditampa pangeran apa sing eling tok. Mengane misale salat itu seperempat jam paling ditampa pangeran kuwi 2 detik. Mergo Allah itu tidak menerima salat kecuali di waktu Anda ingat.
Ngantem pirang detik ya itu saja. Tapi ya kecelok sholat. Nyatanya ya jungkar-jungkir, ya jenenge ngono iku sholat. Jangan sujud ngono iku jenenge sholat. Tapi sing ditampa sing pas kowe eling Allah. Mergo gunane sholat iku wa aqimi sholata dzikri. Gunane sholat ben eling Allah. Jadi nak sholat sing pas eling Allah ora ditampa. Tapi ya tetep apike sholat. Aja kok terus gak sholat. Pomene kok wong kejawen. Tujuane sholat eling. Lah aku wis eling ora sholat mbahmu gundul. Ya ora iso waktu kali ngene, ngaji ku ben dadi wong apik. Lah kok ora usah ngaji dadi wong apik. Omongan iku wong sarap. Iku jenenge wong ujug, wong wong karo ora ngaji ku wong elek sembrono. Terus ngene, aku iku mangan ben sehat. Lah aku saiki sehat terus mangan. Dijajal lah ora mangan. Paham? Aneh-aneh. Wong sarap-sarap ora usah diurusi. Qala dawu sapa Allah taala wa ma atainahu. Lan ora paring ingsun ing alladzina kafaru min kutubin. Jadi ini masih cerita orang-orang kafir sing non napa semitik. Makanya istilah Allah wa ma atainahum min kutubi yadrusuna. Jadi ini masih tentang kafir sing non semitik. Makanya Quran itu kalau cerita orang kafir itu diulang-ulang beberapa kali karena kadang cerita kafir semitik, kadang kafir non semitik. Lah kafir yang non semitik tentu redaksinya wa ma atainahum min kutubi ya drusuna, mereka tidak saya kasih kitab. Karena kalau Nasrani dikasih kitab, orang Yahudi ya dikasih kitab. Jadi makanya ini pokoknya ngaji itu yang tahqiq, mana itu selonang. Serba akar nih, serba bubles. Gue aku roh, gue jangan nengkene tak janjeni swarga. Baru tidak mikir waduh kono buar. Ya tapi ini bakasannya Quran, saya harus fair, ini tetap bakas. Gue cocok ini bakasannya Quran. Sesuai pengiran bersomasi, enggak tema itu ya Allah. Sembrono. Tetap tema sing diangkat Allah itu abadi ila yaumil qiyamah. Itu tadi. Kenapa Quran bakas persinggungan orang Islam dengan non Islam? Karena pasti terjadi. Kowe ning Indonesia ning Jawa, sawangane Islam kabeh, tapi saudara Anda TKI yang kerja di Korea, yang kerja di Jepang, atau teman-teman kita mahasiswa yang kuliah di Belanda di mana-mana kan pasti bersinggungan dengan non muslim. Dan kita sebagai ulama mandu kalau mereka tidak menyakiti kamu ya kamu jangan menyakiti. Kamu dengan siapa saja harus baik. Dengan baik itu semoga Islam diterima karena ajaran Islam waqulul linnasi husna ke semua manusia. Jadi tidak bisa, kita tidak ngomong itu tidak bisa. Quran pun mengkonsepkan itu termasuk cara hidup Nabi ngadepi ahli. Kudu di rumah. Nah, ngaji nuruti nafsu ya repot. Sing cocok di rumah ora cocok. Kowe iki bahasane pangeran kowe pilih-pilih neraka ibu. Wa ma ataina lan ora maringi ingsun hum ing alladzina kafaru min kutubin sanging pira-pira kitab. Ya drusuna kang padha deres. Kang padha belajar sapa ladina ha ing al-kutub. Wa ma arsalna orang utus ingsun ilahi maring kafir sing non ahli kitab poblakas bumi sira min nadirin sangking wong sing elingno. Famin aina mongko sanging tiga buka gorono sapa ngakeh kang sira. Wa kadzabalan gorono sapa aladina wong akeh min qablihim sanging sedurunge wong akeh. Wa ma balagulan ora tumeka sapa ngakeh ulami syaroma ing 1/10 perkara. Atena kang maring ingsun ing aladina minal kuwati sing kekuatan wasulil umri lan dawane umur wa kasratil mali lam akidu. Fakadabu mongko padha gorono sapa ngakeh rusulin boro-boro utusan ingsun ilahi maring wong akeh. Pakai pamongko kare kaya apa kana ana apa nakiri ingkarin sunah ingkari tekse ingkarin sunah ing atase kabeh loko berarti lan kasiksa wal ihlaki lan tak rusak. Buat tekse uti ahlak ihlak iku waqiun bakal tumiba mau piahu ing panggonane ihlak. Mesti wong-wong sing gorohno para rusul mesti ngalami kerusakan. Kul ngucap sira Muhammad innama a'idukum biwahidah. Innama a'idu mestine nasihate ingsun kum sira kabeh biwahidaten kelan nasihat sita. Aku nasihati kowe musita iki dhewe Kanjeng Nabi. Dia te nasihat sita iki ngene antakum. Ing yen to jumeneng sira kabeh lillahi demi Allah, eli aji kese demi Allah. Mas nacek hari loro-loro isnaini wa furodat sita-sita wahidan sita-sita. Maksudnya ketika Kanjeng Nabi, aku ditugasno pangeran itu mau sitok, mau nasihat sitok. Kamu hidup ini harus semuanya demi Allah. Cek berkelompok, cek ijen. Tapi yang penting kamu semua hidup harus menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menuju itu macam-macam.
Misalnya begini, ini contoh gampang ya. Saya misalnya sebagai ulama ada orang mau haji. Mesti pikiran saya pertama itu, ini nak haji kudu hafal syarat rukune tawaf, syarat rukune sa'i, syarat rukune wukuf ning nopo. Kalau kamu sebagai muslim yang birokrat, ini gimana supaya kajinya lancar, visanya harus terurus, fasilitas sarana prasarana harus terurus. Ya itu ya baik, semua itu memberi kontribusi pada nopo Islam. Lalu wis sing rodok dukun digani jimat, tapi kok ning Wahabi dibid'ahno. Ya ora masalah. Sing penting kowe iku kabeh ku lillah. Jadi kula niku dikonco iso maca mungkin. Kanca kula tak eling-elingan sih. Saya seumur-umur saya belum pernah baca tauhid dan ikhlas kecuali saat diintegrasi wong Wahabi. Dene wong Madura. Haji. Apa mondok ra mau haji. Mbok piye ceritane mbak ibu itu digawani potongan jari mbek jari. Jari-jari sing potongan mbek jari. Mbok piye ya ora roh jimate wong. Buareng ning gone imigrasi disweeping sampai askar syariat. Polisi napa? Apa ini? Orang kono darani jimat itu jimat, macam bahasa Arab jimat itu azimah. Orang Jawa jimat itu barang siji di rumah. Wah, kamu musyrik, gak boleh orang musyrik masuk Mekah. Diobong, kon Mekah kang diobong. Wong jarik diobong ya ora ngono. Jarik ana jarine jarike ora untuk apa diobong. Barang panas ini Allah, tambah diswaduk. Lho pangeran Allah to. Ora jimat iki. Barang ketara Allah. Terus barang bagi sadui polisi syariat. Ditemukan oleh polisi ulama. Ulama oleh ngomong sopan terus tapi mantel no. Oleh ngomong ini, hadhihi Makkah baladu wahil haram la yadkhuluha musyrik. Fakul la ilaha. Oleh nasihat iku sopan tapi mantel no. Yo iki negara Mekah itu tanah suci. Ora oleh dileboni wong musyrik. Saiki fakul la ilaha. Dene akhire muni la. Bocah iku sama-sama muin. Sama-sama muin disahadatno. Nanti saiki jek mantel. Pisan iku sama maca syahadat mek mangkel ya. Tapi mendingan karo dene lho. Kok opo ora Mekah go jimat. Ora niat go 3.000 kuwi ora roh. Cara wong kuno ora ngono, cara desa-desa kelahiran wis cara wong kuno ora ana ritual kuno. Yo niate mbok sirik ora sing nglakoni yo ora niat sirik. Sing muni sirik kok sing ngukumi. Nah sing nglakoni yo ora niat apa-apa. Sing muni musyrik ku sing ngukumi ta sing nglakoni. Sing ngukumi ta sing nglakoni yo ora niat. Musyrik aneh-aneh kowe. Saiki anakmu lahir ana adat Jawa dikai idom. Sajan kadang muni ngene tafaul bejogan kelar di kelambi. Jika beras mbek klopo ning dhuwur ben tafaul uripe makmur. Sing ngukumi semangat syirik. Sing nglakoni ora diniat ngono. Kadang mbek wong ngukumi ku semangat. Kaya wong ora masang gambar Pancasila ning omahe. Wasline yo ora kok terus anti nasional kan. Mergo engko nang darani pegawai negeri. Kadang pikirane yo mergo biasane sing masang ngono iku pegawai. Ora kok terus anti Indonesia iku yo ora. Nyatane mampu Indonesia. Yo ya lepon. Ya itu kali kaya wong ra jobahan. Ya ngerti nek jobah iku sunat. Tapi maksudnya kok kaya kiai wae jobah. Engko misale wong jobahan kabeh kok ya ora trimo disaiki satpam jobahan, Gojek jobahan. Dadi wong ora usah mikir ngukumi sik, semangat e ngukumi. Biasa wae. Mesti cara ana bayi lahir kok di ana apa-apa nak kok dhuwur. Gabah ya. Takon anggap ae wong nganggur ta wong seni akbar. Itu seniman. Dia ngono ae. Lha iku sirik ora takoki sing lakon. Takoki iku pangeran ora, iku gabah. Dijawab. Lah nek iku diarani gabah ya ora sirik. Ya biasa ora kulo biasa. Lha kula sering ketemu Lap Habis, sering ketemu kok seneng nih. Dari doa itu Wahabi dulu, sekarang enggak aja. Ya nak nuruti tafaul itu macam-macam. Lah wong kampus yo engkek kabeh wong mesti diritual engkek. Coba misalnya orang pakai dasi itu menjadikan orang kerjanya nyaman apa enggak? Enggak kan? Tapi sudah jadi ritual. Nak sawangane dosen, pegawai bank pantes dasinan.
Iku jajan niate piye jajan? Ya niate ya umume ngono ya ngono. Wong kuno ya padha umume kelahiran dikek beras kuning ya kuning. Ya ngono ae ra ya. Kenapa orang tidak nyoal dasi ya sama-sama tidak terkait. Apa hubungannya nasi kuning sama bayi? Lah apa hubungannya dasi dengan pekerjaan Anda? Gue yang uangku mikir, waduh jelas ya. Umpamanya misalnya tiap Pak Polri panah bawa tongkat kecil, apa hubungannya? Gak wani hukum sirik. Oh, musuh tentara hukum sirik, gak wani. Padahal misalnya apa hubungannya tongkat sama? Oh ini isyarah tongkat komando. Podo beras isyarah kemak. Mulai cara pulau saya ngelakoni, saya seneng nih ngukumi bong. Cara pulau hobi ngukumi bong ora. Biasa lah. Oh orang sering bolak-balik luarannya wong awam-awam. Ya sebenarnya wong awam yo aneh. Sing aneh ora wong apro kowe lah yo aneh. Lha wong kerja kok malah kesini. Sawangane itu hubungannya dasi dengan pekerjaan itu apa terus mood terus tekem tambah cerdas cara kula ora seneng wong hukum iku cara kula wis anggere wong nglafadzno kalimat tauhid dia iman nang pangeran Allah ora disaingan ya semomen ngono cara kula wis gampang soal liyane yo mau tanggap seni wis udah seni polri. Jadi asal nak nuruti aneh ya. Kemudian nuruti aneh nak mati ya. Aku pakaian hitam. Oh aneh ini sih ngomong dia sopo. Oh ini kan simbol apa? Bila sungkawa. Hitam itu gelap. Gelap itu mana nih sumpah. Jadi berarti sumpah kecil. Presano kabinet tok. Wongnya aslinya rasa sumpah plus kan. Sekolah itu mulai cara kulon bener Nasiruddin Goja. Nasiruddin Goja itu penulis saya seniman sufi. Itu buku itu idolanya bapak saya. Buku itu pertama milik bapak saya, tak saya. Terakhir tipe anak saya. Itu Nasiruddin Goja kayak Abu Nawas. Dia itu orang yang bisa menertawakan dunia. Itu Nasiruddin Goja. Dia itu pernah pergi ke Sekaten. Orang memiliki kayak Sekaten orang hamil. Terus dia baru melihat orang hamil itu jangan-jangan nanti saya bilang. Kalau nanti saya hilang, saya mencari diri saya di mana? Sehingga cerita terus dia itu si Kile itu ditaruh di perhubungan. Karena dia berhubungan supaya tahu kalau ada perhubungan berarti saya. Ternyata dia keturun perhubungan itu digowong. Digowong kok gitu parahnya. Apakah bapak saya? Ya ada saya ya saya enggak. Yang saya itu yang ada perhubungannya. Bantah-bantah. Akhirnya dia itu saya di mana? Artinya dia ingin memaklumatkan dunia bahwa orang yang penting itu mencari dirinya sendiri. Ya, kalau kita kan nggak mencari orang lain, kita milih presiden siapa, menteri siapa, mencari orang lain. Sebetulnya yang ditanyakan Allah kamu setelah kamu milih Pak Jokowi, apa ada tanggung jawab? Setelah milih Pak Prabowo, apa Anda pandang jawab ketika ditanya itu saja. Sebenarnya orang itu disuruh bertanggung jawab atas pilihannya sendiri. Misalnya aku ngerasani Mustafa misalnya wong elek tak rasani elek. Mungkin Mustafa bener-bener wong elek, tapi tetap aja pertanyaannya Allah, apa betul Pak ngerasani Mustafa itu maslahat bagi agama Islam? Apa maslahat untuk kamu? Tetap saya dihisab karena itu ngerasa itu Islam. Suatu saat Nasiruddin Goja itu pergi ke satu pesta. Dia pakai pakaian copan camping terus gak dihormati, dibiarkan. Akhirnya dia datang pakai jas, pakai baju yang parlente, pokoknya keren. Terus dihormati. Udah sih kita mesti ini. Orang dihormati itu lucunya apa? Ketika silakan minum. Misalnya minum apa, minuman disokno di jasnya, Said jas. Ayo jas, kamu harus minum. Orang-orang tuh ngasih minum kamu, nggak ngasih minum saya. Karena saya tadi datang nggak pakai kamu, nggak dikasih minum. Setelah pakai kamu dikasih minum, berarti yang dikasih minum itu jas. Akhirnya jas itu diminumi. Silahkan makan yo jas, ayo jas, kamu harus makan. Artinya Nasiruddin ini mulai ada uang cek goblok. Saya ditanya, kamu itu orang gila. Kenapa saya gila? Wong jan kok kamu kasih makan?
Saya ini kasih makan kamu, enggak tadi saya datang sini enggak pakai ini, enggak kamu kasih makan. Ketika pakai jas kamu kasih makan, berarti kamu niati menghormati jas ini. Maka saya haram makan makanan ini, yang halal itu hanya jasnya. Akhirnya orang sadar, oh nyindir toh. Jadi Nasiruddin Koja itu sufi yang kayak Abu Nawas, dia bisa mentertawakan dunia. Artinya delok dunia itu lucu, laibun, orang laibu wala. Karena manusia itu yang katanya cerdas ternyata naif tadi. Jadi kalau ada orang bawa sepeda motor jelek gak dihormati, bawa Alphard dihormati, itu yang halal makan tuh Alphardnya. Karena yang dikasih itu Alphardnya. Wong orang yang sama datang pakai Honda dibiarin, kalau pakai Alphard. Ya tapi ilmu ini sudah ada populer, tapi harus saya umumkan supaya orang itu mikir lagi. Jadi menurut saya tidak pada tempatnya sidik-sidik mensirikan orang. Wong lugu-lugu kurang mikir. Kayak anak kelahiran itu masang gabah apa dong supaya nanti kelar pakaian, beras supaya kelar makan. Ya sudah gitu aja, dia tidak punya niat apa atau nggak punya alasan. Kenapa begini? Sisi ini. Terus wong liya semangat, siring. Sing nglakoni kowe ra. Padahal jelas Nabi dawuh innamal a'malu binniyat. Niat itu niate sing ngukumi ta sing nglakoni. Ya sing nglakoni niat kok niate sing ngukumi kuwi. Paham ya? Iku tuh gale ngene gen kowe dagangan mbek cahayu. Kowe ku niate dagangan bojo sing niat. Oh iku mesti pacaran. Kacau. Wong iki niate dagangan bojone ngukumi iku. Pacaran. Oke lak kok sirak-sirik koyo wong ngene iku. Antara sing ngukumi wis dihukumi gak sambung. Napa? Gak sambung. Paham ya? Tapi sementing urip iku napa? Antaku mulillahi masna wa furada. Sementing orientasi kita menuju Allah. Eli aji dikse krana Allah masna kali kowe wong loro-loro, isnaini kali loro-loro, wa furada lan kali ijen-ijen wahidan kali ijen-ijen. Sumata tafakkaru mongko nuli iso mikir sira kabeh. Fata'lamu mongko ngerti sira kabeh. Kowe ngerti kesimpulane ma bisa ibikum min jinnah. Ora ana iku ing dalam kanca sira kabeh rupane Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jinnatin utawi penyakit edan junune dhisik penyakit. Jadi tiang-tiang kafir itu saking ora pahami Islam, kanjeng Nabi bakas akhirat, bakas hal-hal sing sifate akhirat dari iku wong edan barang ra ketok kok dibakas. Karena mereka non semi. Padahal kanjeng Nabi ini ora ana te kanjeng Nabi iku ila nadhirun kecuali wong sing ngekeki peringatan. Mau buat tegese ora ana te Nabi ila nadhirun kecuali wong sing ngekeki peringatan. Laku maring sira kabeh benayati adab ben ing dalam ngadepi siksa. Qabla adab ben iku sing ngekeki peringatan sedurunge terjadine siksa sadidin kang banget. Padahal Nabi itu figur yang sangat sayang kalian, yang sangat peduli kalian. Sehingga Nabi tidak ingin kamu mengalami siksa sing abadi ning akhir. Jadi ngekei peringatan sebelumnya terjadi kok malah darani itu kan karena tadi kafirnya kafir yang parah. Fil akhiratin dalam akhiratin asoitumu lamun durakani sira kabeh hu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.